Ismail dibentang, dibelah, Nabi Yusuf didol, ya kuwi mau regane murah didadekke budak utawa dipenjara tahun-tahunan. Nabi Zakaria digraji, Nabi Yahya dibelah, Nabi Ayub ya kuwi mau lara sing ora ana tambane. Nabi Yakub menangis mergo melebihi kadar semestinya dan sendirian. Nabi Muhammad mendapatkan kefakiran dan gangguan. Lho kuwi cobane Kanjeng Nabi. Menungso sing ditresnani karo Gusti sing gawe urip kuwi wae sing dicoba karo Gusti Allah apa meneh ming sawake dhewe. Lho, cobane menungso kuwi dhewe-dhewe aja kok oh kowe cobane kaya ngono pamane. Wah, mosomo kowe cobane utangmu kok akeh men. Lho, ora entuk ngono. Kabeh menungso ki dicoba karo sing gawe urip, coba kuwi kanggo ngunggahke derajat. Muga-muga wong warga masyarakat Jabung sing dicoba karo Gusti Allah ndang mentas, ndang munggah derajate. Ya kuwi mau iso mbangun Jabung dadi Jabung sing lebih maju. Allahumma amin. Pujiku muga langgenga, pujiku tansah lestari ya. Wong Jatmiko Salaleko kembang biru mungging takdir kalanging ati sakar pisan wosan lamun manungso puji kutan ana randa manggon ngarep omahku yendo aku dheweke Pak Lia jumeneng lololo terus Mas Saipong ya suwe hatiku saben tako diompake Mas la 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 ana randa ngarep omahku yen aku dheweke goyah-goyo aku napake carane aku saya digawe-gawe kira-kira umure 57 lho wis padha karo yuswane iku aku ngarepe aku ora ngerti saben sore aku dikirimi kopi suwe-suwe atiku saya muda bingung kudu-kudu kapengen ngobae kok bilalah ibu persoka